Jan bareng kowe ngadeg, Nduk. Piye yo? Kok kemebul lambune kok pete. Genah nek ngentut kowe. Ora. Heeh, wong ambune kok watu digepuk. Malah sing ora-ora. Ki mau melu-melu ngadeg. Melu-melu ngadeg. Ya. Ora sak keleraman. Kowe iki jane arep ngadege ketok ya ming padha bae karo lungguh kok, Nduk. Wong genah dedegmu ya ketok ming nyemenek. Iya. Ning ya ora apa-apa ngarang wis perangane dhewe. Lah ya kuwi. Gedhemu cilik, dhuwurmu cendhek ki ya nek ngono kuwi. Iya. Nah, sadurunge matur sing akeh-akeh, rene iki klasik diunekke nganggo tembang. Oh iya. Jajal kaya ngopo? Dedah lane kuno lawan yakti Ayo, teruske, Bu. Yo Bu Warini, yo. kudu Kudu andhap aso ono wet karo wong ra duwe galing apa sediane kelakon bolak-balik kosong. Nah, iki Nduk, Iya, sing diarani mijil. Mijil kuwi apa? metu. Lagi niki ngerti. Ayo ngerti. Nah, iki nek wong sing umum ngarani mijil ketoprak, nanging benere nek manut pakem iki jenenge mijil duplak. Wo. Duplak. Ayo, Ngono kuwi. ayo iki kagungane Mbah Nartasabda. Coba sak pupuh engkas cakepane manut karo panjenengane Ibu Waranggana. Iramane mengko ben semurada wilet. Pasrahke karo Bu Pras. Ya. Monggo cakepane napa? Nderek. Pokoke kula namung nderek kalian Sibu klan Gori Mambu Pulut pokoke anggere ditari manut ngono. Monggo. Nah.
aja eling kabeh. Iya. Pipa motor aja gawe repot, pipa motor kuwi kenal pot. Iya. Niki aku ya ngrasake kempulan tenan, Nduk. Iya. Ha sing ngempul ngeja titis mak cenuk. Ha iya. Ngarang adate ngrebab ya ngempul ya ora apa-apa jenenge wong iso kok ya. Iya. Monggo Bu dipun lajengaken. Gusti Iki ngrasake mijil tenan nek iki. Iya. Matur sewu sembah nuwun, iki mau mijil tenan, Nduk. Iya. Ah, dasare pesindene klambine ireng-ireng. Dalange ya ireng. Pokoke sing diarani ireng-ireng kethok angklobot ana cokak wae ranti, wong seneng sanggane abot dipenggak lara ning ati. Ngono. Aja ta? Dasare pas metu omben-omben. Nah ya. Tenan. Nduk, ana apa Yung? ngene. Kowe karo aku tinimbalan ana ngesaning para pinisepuh sangka warga Karang Taruna, sangka Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh. Sayuk rukun bandul ngrompol manunggal ing rasa karsa lan cipta sakyek saeka praya. Sesarengan kuwi merti dusun utawa bersih desa. Lah sakwise nimbali aku karo kowe supaya iki ngeramekake lan naluri tumraping budaya sing adiluhur dianakake pakeliran ringgit pasucal
sing diparingake utawa sing diparingi sampur aku lan kowe ngono ya Nduk. Iya. Lah sadurunge awake dhewe matur sing akeh-akeh iki isih dina apik, sasi apik, dasare dinane Kemis Paing, wukune Julung Wangi, papane Kidul Wetan, terus nganakake merti desa sing pidato Mbah Salim Jan Sepole. Heeh. Iya, karang kuwi iki mustikaning kasepuhan kene kok, Nduk. Iya. Nah, awake dhewe wajib ngaturake minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ngono ya, Nduk? Iya. Kejaba sangka kuwi, Nduk, para sedulur ing kene nalika semana sing dipandhegani utawa sing diketuani dening panjenengane Bapak Sularno banjur sekretarise utawa bendaharane panjenengane Pak Rakimin. Sore mau barengan do foto kabeh nganggo seragam biru banjur nganggo cap jaek. Cap jaek ki apa? Cape iki mbuh aku mripat kuwi ora weruh ning nggon gambar ngono ki ana gambare. Ketoke cape kuwi bunter-bunter. Bapak Ibu muda-mudi barengan foto karo aku. Wah, nganggo cap bunter kabeh lah ya bunter-bunter isine ketan. Lah ya nek dipikir ya bunter-bunter isine ketan ya aku ora wani ngandhake. Iya. Ora kaya-kaya Nduk. Para among Narakisma tegese sing angolah wedaling wulu siti pasabinan lan pategalan. Bisa joroyo-royo gegodhonge ngrembaka wae. Murah sandang kelawan pangan jalari gemah ripah loh jinawi. Lan kejaba saka kuwi Nduk, mbok menapa kabeh sedulur mau sengkut gumregut manunggaling rasa karsa lan cipta anggone merti desa kinayoman marang ngersane Gusti kang murbing dat lan samengko pinaringan nugraha saka keparengi Gusti kang murba kuwasa banjur bisa kasembadan apa kang sinedya tegese doh saka gudha rencana caket marang nugraha Allahumma Amin. ngono ya Yung. Njur iki kejaba sangka kuwi tenan, Nduk. Nalika semana aku dibel karo panjenengane Pak Dukuh. Oh, Pak Dukuh. Wonten apa Pak Dukuh? Aku ya ngono. Niki cakane badhe matur kalih jenengan cakane. Kali matur kok nganggo cakane. Aku ya gek ngramal, wah paling kalah ngeslot aku. Ora ya. Ya kurang mbok menawa jebulane nimbali aku karo kowe ngono. Oh iya. Lah ya. Ayo ditimbali ya njut sowan iki. Iya. Nah terus saiki wis kelakon, Nduk. Ki rasul. Iya. Rasul ki tegese sora sing padha usul. Merti desa utawa bersih desa. Desa diresiki wiwit saka papan-papan sing apik. Kaya to panti pamujan, panti pamulangan, panti usadan kuwi kudu wajib diresiki. Panti usadan. Panti usadan kuwi papane puskesmas lan liya-liyane utawa klinik sak penunggalane. Panti pamulangan papane bocah sekolah wiwit saka TK nganti tekan apa PAUD, TK, SD, SMP, SLTA sak panunggalane kuwi wajib diresiki. Iya. Ya pasarean, ya jaratan, ya kuburan kuwi wajib diresiki. Iya. Banjur sing diarani panti pamujan. Panti pamujan kuwi papan kanggo manembah kaya ta masjid, kaya ta gereja lan liya-liyane. Kuwi wajib diresiki. Lan mental-mental ya wajib diresiki supaya kabeh mau bisa sayuk rukun bandol ngrompol manunggaling rasa karsa lan cipta. Tegese bakal tinemu ing kebecikan jalaran nek cerah mesti bakal bubrah ning nek rukun dadi santosa.
Mula penuwunku kabeh para warga ing klepu kene supaya bisa sayuk rukun bandol ngrompol manunggaling rasa karsa cipta apa kang sinedya bisa kabul kasil kasembadan saged to wah malih menapa ingkang dipun sembadani dening sedaya. Sabab malih ingkang dipun prengeti tumpeng alus kangge memetri anggenipun bali nama gegriya wilujenga sak lebeting dadah sak ngandhaping Sri penganti sedayanipun. Kowe ngopo? Wong wis mau le genduren kok ngawur ora. Lan malih. Apa lan malih. Mbuh arep ngopo, Nduk? Lan malih. Nduk, apa yo? Nah, saiki ngene. Yo, caos panglipur iki wong iki kerawuhan dalang senior. Dalang do komplit. Panjenengane Ki Subardi Praja Deksana saka Kalurahan Hargosari. Mapane ana ing Mentel. Mentel ki nek di E ning nek di I. Nggih. Biyayine wah dalang kondang sak putrane Mas Ning ya dalang kondang. Tur dasare ya biyayine awet bagus. Tenan. Mula kondange tempe gembus taline merang wong bagus regane larang. Ayo. Beda nek karo bangsa aku ki, nek aku rak mung dalang tuwa isine mung iwak pitik bumbu laos, kacek sithik pilih sing brengos. Ning ya ana tembunge sing ngarani iwak pitik kok lempuk, tek kuresik tek mu nyepuk. Apa rambut? Rambut. Ya. Njut kejaba saka kuwi iki sing kagungan wayang ki ya panjenengane Pak Rustianto. Wah, piyayine nek nyabetke wayang ampuh. Tenan. Wah, nyabetke wayang cetha terwaca kaya Ki Mantep Sudarsana Swargi. Tenan. Dasare piyayine cukat cakut trampil trengginas, wayange apik, gamelane apik. Wah. Sakpole ning ya larang dasare. Wong nggonku arep ngundang ning kono ta jebolane piyayine ora ana dalem pas mancing. Karo panjenengane le mancing karo panjenengane Pak Kuat Hadi Dek Mben. Pak Kuat Hadi Dek Mben iso. Pak Kuat Hadi Samono. Nalika Samono ki rak Dek Mben to Dek Mono to Dek Mben. Oh. Ayo. Tenan. Wonge wah nek mayang renyah apik. Tenan. Wah iki dasare piyayine ya wis yuswane cukup menep pedalangane. Padha Ki Subardi kuwi mau. Iya. Ya iki sejene iki dalang-dalang sejene kene iki akeh. Pak Sartono Jambu ya dalang. Wes komplit. Kuwi ya uga kene iki Pak Seno Ramlan ya dalang. Kuwi Pak Jumidi bareng iki jare ya calon dalang. Wes ngendi-endi iki akeh dalang tenan. Pak Sumar sing ngopeni wayang gamelan kagungane Pak Rus ya dalang. Pokoke kene iki mengulon mengalor akeh dalang. Mula diarani ngalor keruk jedul mentel. Ngalor keruk jedul mentel. Isor bathuk tatu petel. Sing ora. Mula aku ya njur melu, Nduk. Jambu apa jeruk? Aku melu apa entuk ngono. Kuwi sing apik, ning nek jambu apa jeruk sejene ya tenan. Iki gulu mburi ya punuk. Ngono iki jambu apa jeruk. Beda meneh. Jambu apa jeruk pilih pupu apa cakar. Ndak ora nembang-nembang. Ayo caos panglipur tetembangan jejogetan. Iya.
Nembang apa joget apa dasare iki rasul. Iya. Ha iya, ngopo wong sing penting awake dhewe iki wong tuwa iki sing penting hiburan. Iya. Ha iya. Ki tenan, Nduk. Sapa sing muni tempe dibunteli? Ora pareng karo Pak Bardi. Tempe dibunteli adine dhewe kok diantemi. Waduh. Wong Yahene wis saka panitia iki meso ngresake jineman uler kambang. Mongko kudu iki sing nembang kudu Bu Prastiwi iki. Lah engko nek ora dikeki cilaka cok kowe ora do dingoni. Tenan. Wis ora. Mongko lah dasare piyayi kene iki budaya kabeh tur senengane klasik. Klasik ya yo. Klasik kuwi klasik kresek. Klasik kok klasik kresek ya apa? Plastik sing kresek iki. Ora kok klasik. Ya sadurunge iki sindene sing siji kidul dhewe Bu Prastiwi, sindene suwargi almarhum Ki Sena Nugroho. Terus sing ana tengene kae Bu Warini, terus sing ana tengene kae nepungke dhewe. Ayo, mengalor ki nepungke dhewe ayo. Mengko ndak pamriksane padha takon. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Sugeng dalu. Derek tepang. Nggih. Nggih, nami kula Pipit. Oh. Ah kok wong wedok kok jenenge Titit. Pipit mboten Titit. Oh, Pipit ki nek paten et ning nek paten es. Pis. Bocah kok kur cilik nyemenek kok jenenge Pipit. Ya cilik nyemenek. Wong ana sing ngarani kae sindene tek kur nemlik. Nemlik ki kepiye? Nemlik tegese kur cilik. Ning nemlik ki nek di saka ngarep kuwi 26, nek diwalik kur nemlik. Likur nek diwalik kur 6. Oh. Ya. Daleme pundi, Jeng? Nggih, kula saking Magelang. Status? Status anake kalih. Hah? Anake kalih. Anake loro. Gek bapakane? Bapakne dolan dhewe. Nek ngono kuwi rondo. Mula kondange amba-amba godhong bendha dawa-dawa janur kelapa. Nek ademe rondo ora sepira, ning nek ademe duda mengkurep botol ke kloso. Nggih. Dalemipun Magelang, asmanipun Mbak napa Bu? Nggih. Sos darene. Piye? Sos. Sos kepiye to? Mrs. Oh, Mrs. Ngeses. Nggih, ingkang wonten tengenipun. Nggo. Nggih, wilujeng dalu bujange Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu. Derek pitepangan. Nggih, mbok menawi pun kathah sik sami tepang nggih bujange. Kula namung saking wetan gunung. Jang basis kok ngiring-ngiring wetan niku. Nggih, leres. Agek sapa leh konku jenenge Getik? Kula Mujianti. Jang basi. Mujianti. Nggih, daleme Jati asmane Mujianti, nggih. Wau
Keng Eyang menika wau ngersaken mangke panjenengan kasuwun inggih menika bawa podang kuning menika badhe kagem ngluwari punagi. Jalaran ngaten, ora kaya-kaya sesuk putuku iki nek wis dadi sinden njut ana klepu aku arep kepengin ngrungokke sing diarani lagune podang kuning. Sing nembang utawa sing bawa putuku. Alah, jian ampuh putu wedok jangan lombok bumbune persan gambus. Ngomong. Ya sing ora. Nggih. Sing tengene saiki. Sugeng dalu Bedhe Limbo. Sugeng dalu jeng nggih. Ndara nepangaken nami kula Sisilia. Sitilia. Sisilia. Wah, Sapa? Sisilia. Oh, Susilia to. Sisilia Bapak ya. Sisilia. Wah, kuping bola-bali kuping tuwa iki dadi nek ngrungokke ora tablang tegese kupinge. Lah iya kupingku ki sanglir. Lah karang kuping ora cetha kok. Ayo. Daleme pundi, Jeng? Nggih, pidalem wonten tempel. Tempel. Wah, jan tempel. Nggih. Lajeng tesih sinau napa sampun rampung? Pingine sinau malih tapi dereng enten modale. Ajeng Nggih. modali napa pripun, Pak? Lah nek kowe njaluk modal ning tak tambahi madil. Mboten ditambahi madel mawon ngeten. Lah ya dadi kok ora iso modal madil. Sisilia daleme saka tempel, nggih. Tempel. Ana ketoke ngetem kok karo ngepel. Tempel. Padha karo rokok tenor. Tenor ki maksude werna loro, mula diarani rokok tenor, siji mlente, siji mlenor. Rokok barang ya diitung-itung ora. Nah, saiki ijik sing lor dhewe. Sing bocahe cilik nyangkin dhuwur iku leh. Nggih, wilujeng dalu malimbuk majange. Nggih. Nggih. Nderek pitepangan kula Irma. Ima. Irma. Irma. Oh tak kira nek Ima. Nek Ima arep tak tambahi imih. Imah imih. Irma daleme ngendi, Jeng? Saking Ketep Magelang. Wah, saking Ketep Magelang. Nggih. Wah. Ketep kira ketep ki netep dadi raket tur netep. Nggih. Magelang. Nggih. Saking Magelang status Single. single. Wah, jan single fighter. Loh. Awake cilik. Padha karo nek padha karo nek basa Inggris ke Little Bondi. Little Bondi silite gatel klebon wedi. Ayo nggo guyon ya. Ini Nduk, iki minangkani pamundhute panitia ora apa-apa luwih dhisik. Iki ngersake uler kambang ning kudu kon neruske ning glathik glinding. Ora apa-apa iki klasik kok. Iya. Iki mongko sing dikersake Bupras. Pokoke tenan Bupras ki nek bangsa uler-uleran biyo. Ning kosok balene uler ki nek mangan untu, wah. Luarane ora nguwati. Jane tenan kok, mula diarani untu pangan uler ketoke ayu kok ning beler. Larase ampun menyura Pak didunke 5 ben kepenak. Ah. Monggo. Apike niki dijikokke kaya irama siji. Lah kepiye wong jenenge uka-ukae uler kambang ki ramane langsung rangkep kok. Iramane langsung wilet kok saka siji, bukane gender. Tenan, penak banget. Oh ya aja direbapi. Jinuman ki ora ana direbapi. Ambiyen
Aku mayang ning Kamal adikku Retno ngrebab ki wong uler kambang kok direbabi aku. Ning ya ora apa-apa karang ya kabeh ki saking mempenge. Saking sregepe. Ah iki buka genten. Neno nanina no nanung. Nanu nanung nanu nanung nanu netning nanu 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 netning nanu netning nino nane nabi neno nino nanung. Monggo. Dados. Jang basi nake nenet. Ngopo? Mangga Bu. Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Ayo sauran-uranane dasare babone Waranggana ya iki. Mula ya ampuh tenan. Iya, mula diarani Waranggana saka tembung Wara Anggana. Wara ki wanita, Anggana ki ijen, wong wadon ijen sing wani kondang kaunang-unang tumrap suarane utawa tumrap nyindene. Iya. Mula diarani Waranggana. Beda nek karo sinden. Nek sinden napa? Jarwo dosoke sinden trasi segandhen. Malah saya laton. Monggo Bu, dipun lajengaken latik glinding. Nah. Sisan
Sekarang niki sing jenengane kersane Pak Panitia kudu glathik glinding. Nggih. Nggih, malah kuwi ya remen wong tuwa ki ya klasikan. Wah, lah tuwa ki umur ning karep rak ya padha to, Bu. Wah, nggih nek niku. Lah iya. Le, bangke nek niku cut mak saut. Lah tenan nek mungkin ndak dikira malah ning Lah, nek sing apik, nggih. lah nggih nek niku ngono ki sing apik ngarep iki nganggo at. Pripun tuh? At lah nggih nek niku. Iki dalang atek ngejo. Ya. Monggo. Kinupita kangku pipis Mas. Wah. Kok yo ngerti men to? Nah, sore-sore ngulpati sinden. Bul mengarep penatur. Sekarang yo beda kok yo nek kowe ditatur wis biasa wong pancen kewajibane ngono. Beda karo kados Kang Selira ki mesti engko dadak golek iwakane. Lah nek kula ditatur ya nyembaret. Dadak cok golek iwakane siwa. Monggo terus. Tenan kok. Dasare sing ngenong Patih Pragoto. Barang tiba nggon pos, wah ketok dirungokke iso kepenak cedhing. Kaya wadah sego. Nah, jan. Nan dasare sing ngenong Patih Pragoto sing demung Sugriwa Subali. Segere ra ilok-ilok. Monggo. Manuk emprit. Manuk emprit. Prit. Kok wonten manuke bethet mboten, Bu? Wonten mangke. Oh, mangke. Sakmenika nembe manuk emprit nggih. Nggih, Mangke nek sing alit rumiyin. Oh, nggih. Mangke nek saya suwe, saya esuk, saya gedhe ngoten nggih. Nggih. Ya nggih. Ning ya mboten mesti nek tuwa ya mboten. Mangke nek pun tekan manuk bethet ngati-ati lho. Lah pripun? Lah niki tenan iki sedulur kula niku tenan.
niku aktif nonton kula, penggemar kula berat. Niku nek pun tekan manuk betet kalongking ciet mandor pacing wasa kampret. Pakde kampret ki ya ana lho iki. Ngono. Ning iki kampret sik daleme prigi. Oh. Ngono lah iya. Monggo manuk emprit. Pating sruwit-wit. Wah, nganti mak cingkuk. Napane? Lah niku wau nggon wit, ngoten nak ketole mak Nggih monggo cingkuk. Mas, sampun. Enggak ya. Plek kepripun to? Hati-hati lho nek mburi plek niku nek dikeki Monggo. Salurutan ngene pati yuk padha yuk padha yuk padha yuk ya pasawan kudu ipari rayan kudu ipari rayan wis sengat tambah sengut nontoni parine asrut. Nggih. Monggo. Manuk betet. Ya, tekan manuk betet saiki. Nah, gua nek betete kathok dawa enek betete. Diet. Waduh, jantiet. Pating sruwet wet. Nah, iki pas ngene iki mbiyen glathik-glinding wedhuse Pak Setu Kajar gemblingang putel sungune. Nggih. Wah, jan. Nan. Niki ngati-ati nek tekan mriki. Nan iki. Soale tulisane le mahami sing tenanan. Jalaran kala mben wonten pesinden sing muni manuk blekok nggonmu nglotok. Mongko donge nggonmu ngledok. Ning nggonmu nglok. Enggak. Mangke bablas neng petis manis sisan. Manuk blekok nggonmu ngledok dalam pinta
Waranggonane kur. Ayo Waranggono kur. Iso ngrasake seger. Le ngendang gagrake kendangan nyelo utawa selot. Iya. Ayo nyelo. Terus mongko sing tukang jaepong ya melu. Tak rungokke le muni. Tenang, suarane dirungokke kentul kutek kentul kental, kentul kotak kuntul kental, kentul kotak kuntul kental, kentul. Dirungokke apik. Kaya jaman ngudang anak biyen, gil-gilan nok mendul, sambil bawang nok mendul. Biyen kuwi nek ngudang anak rak mung ngono kuwi to. Iya. Mangga. Petis manis yen ngucap sing nganti ari. Ki penabuh-penabuh sing senior-senior. Penabuh-penabuh sing wis kelathak-kelathak kabeh. Iya. Ya arep piye-piye karang ya saiki iki ngetutke jaman karo kahanan. Iya. Engko nek ra melu-melu mau kae sinden kok bareng lekas limbukan deng deng dung deng deng dung deng deng dung. Terus ngadeg kabeh. Heeh. Sing jaepong ya deng deng tlik deng deng tlik. Melu. Sing jaepong jenenge sapa Jlitheng. Oh, ngono. Ha iya. Ki mau sing jenengane saka uler kambang terus neng blathik glinding dibablaske neng petis manis. Iya. Coba saiki minangkani pamundhute Eyang Uti mau apa Eyang Kakung aku radong iki ana pamundhutan podang kuning sing bawa Mbak Jiati. Monggo. Mumpung larase kecekel, larase awor. Nadyan wujud temo peksi. Gusti nek ya jamak sindene cilik wis suarane gedhi coah.
Lah sapa to kuwi? Jane Jati neh, mae kon Jati. Yo. Gawe talining branta. Napa Pak Parsito? Sekarang Parsito ki ora apal karo cakepan wong genah cethok agawe taline bronto kono agawe taline kotang. Geseh katose. Geseh kae. Kacang sing jenengane Warsito Sleng. Alus manis tur merak hati. Iki arep bocahe urung sepira ning gelem neruske budaya. Iki lah yo ngene iki dadi ben tuwuh ngono. Ora kok budaya arep dipek dhewe. Iki dimirengke karo panjenengane Pak Murtono. Iki Pak Murtono ki yo monitor saka dalem. Dadi iki liwat live streaming dimirengke wong sak jagat gumelar iki. Wong jagat ki wis gedhe kok iji abuh. Ayo. Wasuinggan kala Hati-hati suarane diatur aja kokean lemangan apem. kekadan payek. Lah iya, kadang yo kokean gorengan nggone Pak Bagong pasar Taos kae. Lah iya, upahe bakul gorengan kae tenan. Wah, saya nek goreng gedang tenan Pak Bagong ki anggere gedang digorengi dulur lanang digremengi. Goleki dipodang jenah. Wah, mendah sing lanang senenge. Warane apik, dasare tata ya. Mulane ya Ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dadi tombo sing ngegong kawuran rada ngantuk sithik. Ning nek nabuh nggon pencu isih ketok le jembenggur. Ngarang pengegong titis. Iya. Monggo karepe gonggominan nggo jugitan. Esuk awan neng omah wis ora krasan nagaluyuran aku lek sing tak sayang mobil piranganku golek ora krasa
Nggih, matur nuwun. Wah, jan podang kuning. Jebul suarane Mbak Jianti apik ya, Nduk. Iya. Dasare dipiyara lan gelem latihan. Unduh-unduhane ya apik. Ayo apa-apa ki nek ora sarwa latihan ora nganggo sepel, kuwi ya ora iso apik. Ning nek nganggo sepel sak oran-oranane wong jeneng latihan utawa sepel. Ha iya. Mula ya ketok apik. Yo saiki njut ngunekke sing saka Magelang. Iya. Titit. Apa iki? Nah, karang ya piyayine rondo pelok njut jajal pelok njut lagune Rondo Kempling. Yo. Duet karo sapa? Ah, karo sing ayo karo Mas sapa jenenge? Mas Wijaya. Ah, nggih. Oh, Pak Barti arep nyumbang lagu? Wah. Gage-gage kaya kaum jasem mboten. Matur nuwun Pak nek kersa Pak tindak majeng Pak. Lah gek besit to nek nyangkin ngono ku gek. Nggih. Ayo kempling. Ayo Mas karo Mas tindak putih kadingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngantani tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngantani kalarasan mas alias
blonjo ning pasar paing kuwe-kuwe rawan rondo kanggo kurapatek penting Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting Josumalang akhir rondo kicemek kempling Wah, aku jan gumun karo sing demung aku. Sing demung kepiye? Masa kok demung kok embal. Kok tole ngono kuwi, kok tole ngono kuwi. Nah iya, karang sing demung pancen trampil tenan. Nah iya. Jan hebat pendemunge iya. Sekarang ya ngono kuwi garapane iya. Aku mau sing diarani kempling iya. Wah, larase pelok 6 kepenak. Dasare gamelane diantem sak kayange ya tetep kuat. Iya. Karang demung jotos ki ya ngono kuwi. Iki mau sing jenengane kempling ki tenan. Nek diguarap ngono kuwi wah saya sing jaepok. Wah. Ya sregep ya alon ya sregep ya alon. Tenan kaya wong mluku jaman biyen. Ngabani tekan nggone ngeran kae. Wis. Ya iya. Nek cah kuwi rak do ora ndenangi mluku. Ha iya. Kae iki pepunden sepuh dudu Mbah Baut ning kae iki Mbah Jiman. Ha iya, nek mbiyen cilik aku Jiman Tololo, Bas Lupis Bistaraja jaga bagus Gusti kula Lombok Abang bangku dhuwur ora wari. Biyen. Nek saiki ora metu. Oh. Ah, ya saiki genti Waranggana. Sing cilik iki sing ram apa? Bathuke telis-telis. Nah iya. Kowe dong gedang. Nah iki ora dong gedang nek iki kembang gaceng. Kok mbang gaceng suwir-suwir. Klambine ireng minti lihir. Oh. Iki mau kempling. Njur saiki kowe nembang apa no? Slendro. Slendro apa pelok manut? Ayo. Sing kiwamu sik, Nduk. Nah. Oh. Iki ora Magelang to? Tempel to? Jejeripun Magelang, Pak. Oh, nggih. Nggih. Dadi tempel kidul Magelang ya. Nggih. Nah, tempel kidul Magelang tangane swel apa ilang. Napane sih, Ical? Lah ya awake. Mbak apa? Apa, Mbak? Slendro apa? Ayo, slendro nembang apa? Sesideman apa? Ya, sesideman nganggo bawa swara wiraswara. Ya ngapa? Apa sing tuwa apa sing enom nek sing tuwa kuwi Pak Subur. Kuwi Pak Subur Lestari. Ning nek sinden kedung kae Bu Suburyanto. Kae kuwi anggere wis nembang, wiwitane. Lha kowe iki ngopo to, Mar? Enggak. Iki Pak Rusdianto arep nyumbang lagu nembang. Nah, bawa iki, Pak. Hah? Wah. Kersa ora ki, bawa ki. Nah. Lah ya ben piyayi kene karo Dok Preso nek bola kae juragane wayang gamelan ngono. Lah wong iki nek ora tene ngenalke Pak Ros aku nek ora diagem pilih nyilih nggone Pak Bardi kok. Ayo maju Pak Ros.
Srepek Mataraman, Co. Sugeng dalu Pak Ros. Sugeng dalu. Nggih, wah Pak Dalang. Matur nuwun kok saiki praktis. Nggih. Nah. Dasaripun menika mawi kaos kembang sore. Nggih. Ning nek kembang sore jane kurang apik, Pak. Kedahipun kembang gedhek. Oh. Bung. Nggih, matur nuwun. Niki badhe nyuwun gungan Pak Ros. Nggih. Nggih, menika bawa sesideman. Menika wau mesaken Pak Subur agi rada plu. Nggih. Jenengan sing isih bergas. Dasare bayare mundhak tur guru. Ah, rombong aku guru-guru. Bulan depan. Ah, nggih. Mongko nek guru ki wajib digugu karo ditiru. Nggih. Nggih. Murid lek ketemu mergo karo diirit. Ngono. Nggih. Guru wajib digugu karo ditiru, nek murid lek ketemu karo diirit. Monggo, larase slendro pathet songo. Adate terus Nun sewu Pak Disudar. nggih. Wiwitane Wah, iki nek sing nembang ning dengok kono mesti wong do takon. Lah sapa kuwi to, Cah? Boten. Nek dengok niku sakit gumune terus salekom. Ngejo, Pak. Sing nembang ngejo ampuh, Pak. Lah sapa to? Dialange Rustianto. Biyuh. Monggo. Andara sang peke. Iya, sian ngejopol dawa kepentul gaduan. Apik tenan. Priya bagus kang olah budaya. Ya toh rak persis Ki Mantep Sudarsono. Sabetane barang ya plek kaya Pak Mantep. Tenan. Jan plek mongko mburi nganggo kek. Sami mawon. Ha nggih. Kula menika sami kalih Pak Dalang. Kok sak padha? Sakniki pun biren. Oh. Tegese biren niku sing rabi leren. Oh lah ngoten nggih. Jan. Tak kira nek biren iki nek urung saka mburi urung leren. Dadi ora wani liwat ngarep. Menyang sowan menyang nyun pamunten. Ora apa-apa. Kula menika menawi caket kalian Widowati menika gregeli nun sewu. Mboten napa-napa lah. Sekarang Sowan nggih, Temanggung udane deres kok ya. tegesipun dos pundi? Lah ya pikire bingung mergo Teles ngoten. Kutha Gadhing. nggih, sowan menyang kutha gedhe. Ning ana sing tau kleru tulisane sowan menyang Kotang Gedhe. Lah Kota Gedhe iki kidul Jogja kuwi kok. Menawi Kotang Gedhe namung caket nggih, Pak. Oh, nggih. Bantara terus kayung yo
niki menawi badhe ngersakaken Pak Rus pedalanganipun hebat. Ning larang. Sambetane apik. Nggih. Lah niku nek kalih kula niku tenan kok. Pak Rus niku anggere kula tapa selawe ngoten Pak Rus jare gelem 20. Pokoke kula incer mawon pundi enten rasulan rembakan dalang. Pakde Adi Sugiran niku selawe, kula wani 15. Lho, apik. Ora apa-apa sing penting lah wong ana kok sing 13 sak sendoke sak kelasane. Kena ora apa-apa perang. mboten niki mung guyon, mboten entuk sak sesami seniman menika mboten pareng ngoten menika. Lah nggih kur Kula umpama. nggih. Tur kula niki ngandani awak kula dhewe ora kena. Serik marang liyan, meri marang liyan mboten pareng saestu. Jos. Sae. Keploki to, Lur. Keploke. Ah, dasar. Selendang kuning kang saking wukir. Kula menika nganu Pak Dalang. Pripun? Sinaosa panjenengan mboten ngaruhke kula umpamane ora ngajak kula pengrawit wong pengrawite panjenengan muda-muda nggih to. Nggih. Sing penting nek kula pamit mancing mangsangoni. Pun ngoten. Siap, nggih. Siap. Ah nggih. Pancen Pak Dalang Rusna hobi mancing tur dasare pinter. Wong kala mangsa menawa sok diposting teng nggon HP bio ngalah entuke ana sing gedhe dawa nganti nglawer. Swara kurang permana tur wasis ngungru. Nah iki ana bocah nggon aku kleru. Latihan nembang kuwi swara kurang permana ning bocahe wasis ngerum. Kleru janggen kula. Aja ngerum le aku ngono. Ngungrum aku. Oh nggih. Angerum kleru. Malah marake kleru to. Wong dijarak. Angungrum marang bendara Dyah Sulistya. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Cengkoke apik tenan. Tenan. Mboten niki mawon mboten kula damel sae niki kula awon-awonke. Nuwun sewu. Ndak mateni Ndak mateni pekenanipun. pasaran. Tenan kok ya, Kak. Terus tresno sesidaman. Nuwun sewu Bu Prastiwi, mboten paripaos kula menika nyaingi panjenengan bintang tamu, kula bintang tamu mboten ning mlaku dhewe-dhewe. Nah, nggih. Mboten napa-napa, Pak. Sing penting ora bintang gejolak. Nggih. Ayo, Luwe becik patenono timbang para pisahan lan Dyah Sulistya tak ilang
Yuswaku aku isih mampu ngladeni aku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadaya anyrimpo Matur nuwun bujange menika kula wakilaken dhateng adik kula Didit menika. Didit sapa? Lah sinten? Wah. Silia. Pris. Dilia. Sisilia. Ah, sekarang ya Siti nggih mboten napa-napa, Cek. Piye, Timbangane kepiye? kangelan. Oh, ora apa-apa. Ayo, Nggih matur nuwun nggih, Mbak. njut kowe sing nyambung ngono kuwi. Lagi. Ah kowe jare pinter genter, pinter bonang, kok tak kon bonang lho kowe. Waduh. Ya. Apa-apa? Ya iso Asih genter. belajar. Iso genter, ra iso bonang, ndak iso jejer, ora iso tenang. Apa kuwi ya iso, apa-apa pinter. Sinden iso, genter iso, ngendang iso. Wah, ndangkul nikem ya pinter. Napa niku? Ndangkul nikem ngendang dengkul muni nggon cangkem. Dilangket tak entrang tak ndendet-ndendet. Ayo. Urip ana kuda gedhe Apa wae
sesideman. Wah, jian nan suarane anak wedok iki jebolane ganas. Iki sesuk nek wis kagungan garwa minta nek nyentak sing lanang. Ora sakar. Sekarang wong ki merneni duwe watak dhewe-dhewe. Nah, saiki kari sing pinggir dhewe siji ki. Apa nduk tembange? Ayo sing saka Magelang. Hah, jan mongko nggon jan iki sikile wae nganggo gelang lho sinden ki. Tenang, nganggo kalung sikile. Pak Ros iki ket mau mriksa-mrikseni. Ah, jan batine lemune jan iki watakne nek godril minta apike. Iki jan godril cagak awak jenenge sekel. Ah, ayo arep nembang apa kowe? Slendro apa pelok? Apa nak? Nika anu enten panyuwunan. Apa? Saking sing nabuh Apa? ninggal katres. Oh, sip, bagus. Nggih, ninggal kaset. Ninggal kaset terang. Ayo. Melok.
Jan ora aku tak tekon dhisik iki. Kok dadi rumangsaku len jaepong ki rokele ora ilok-ilok. Bocah cilik kok ning rokele jan rumangsaku kok kaya dus lanang. Rokele jan tenan. Ciklik regicik duas. Dasare tangane ya trampil tenan. Ning sajake cocok karo sing nembang iki sajake. Tenan. Wah, jan bocah ketoke cilik. Tenan. Aku ora kok jeneng ngumukke. Bocah semono kuwi nek kuwate tangane kaya kuwi tak weruh wong sing kaya ngopo. Tenan. Maju banter ya kuat. Rindik ya kuat. Nek sejene anggere wis banterke ngono ki kek rindik kari dhewe kari koler. Wis ora kuat ate-ate. Nek kuwi kok isih teges jan ora ilok-ilok. Ampuh. Ayo sing akeh-akeh ki anggere wis banter ngene ngerti-ngerti ya terus klekus. Nah, jan. Seneng tenan iki apik ya. Wis rata iki isih sak pupuh lagune. Nah, ben ngopo wong dasare limbukan, dasare sing do tinteni ya ngene iki. Ya aku arep tuwa kae pokoke karepku ya aja nganti keri karo sing nom-nom. Kancane do limbukan ya melu limbukan, jak klasik ya klasik ngono wis manut. Ngono ya yo. Niki coba lagune Slendro Pathet Sanga meneh. Iki nyuwun lelagon Pak D. Nah. Nyuwun lelagon Pak D. Kaya ngapa? Sindene kur ben apik. Nah, sinden ki nek akeh penake kudu kur. Monggo, iki Pak Kuat ora rawuh to iki. Oh, nggih. Lale ngendika dek ben arep rawuh nek pas ora ngasta ning ya wis sing penting dongane. Iki anu Nduk, saka adikku Paiman. Barang ya kepareng rawuh. Liwat streaming monitor, iya. Yut kejaba kuwi ya saka ngludukan iki ya akeh sing padha monitor, iya. Ayo. Pak D.
sekar kadung lawan kembang-kembang menur kangismu arum pinolan oyot-oyotan kakatiku sumo kang membo Bathara Wara kukusing dupa kang kumalun-kelun hawur mega ing gegana tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen lamun liap layape ngeluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati wis purna